اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه. السلام عليكم سلندن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wah, komplit teman, eh? Komplit teman. Loh, doa lo, salam. Kita itu sebagai orang Islam. Islam. Patokane cekelane mung doa. Jeng terokcoke bojone nyohar. Pimen sih. Saajeke duwe mertua. Badhe ora njaluk pangapura. Blas. Iya. Bisa njuk pirang-pirang tahun, ora tau njaluk pangapura. Si bisa. Eh? Bisa. Lah wong tuane nyong wis mati kabeh. Wis dikubruk. Assalamualaikum itu artinya muka-muka nyong karo sampean selamat. Amin. Amin. Orang mung cukup selamat tapi ditambahi rahmat. Rahmat gue apa? Rahmat ya kaya apa nakane wirjo. Rahmat ki bahasa Arab, bahasa kenene adalah dikasih sayangi karo Gusti Allah. Terus barokah, dikasih sayangi tok ora diberkahi. Iya ya. Sing arane diberkahi wujud konkret nyata. Contoh, sipur nyambut gawene apa? Beni nyambut gawene apa? Tapi karena dicukupi karo Gusti Allah, dilala bisa gawe umah ya anak gendenge. Ya. Soalnya anak bangunan sing megah, ngetokna duit miliaran tapi laka gendenge. Apa kuwi? Eh? Bangunan jembatan sih kae. Iya ya. Munane kon bukan pengen omah gedong teli gratis. Iya. Memang ngundang jembatan kan ngono ya. Suwe-suwe kan diarani kere pasar kok. Iya ya, Teng ya. Ya arane nyunati, arane ngislamaken, dibuang ikute, endah nguyu aja kotor, berarti putrane Mbak Pur iki sing disiapaken sunat ki mengko sudah mulai wajib melakukan sembahyang, ibadah. Ewe ya. Nah, delat maning soalnya balik. Kon balik ngerti, Ben? Apa sih? Jare kon balik pimen. Balik kuwi apa ya? Dewasa? Dewasa ya ana wong sing taplak ora balik e pirang-pirang. Lah kok ya terus balik kuwi apa, Dang? Kon sihar. Cukup umur. Kayung kehe iki keh wong balik kuwe. Iya. Ciri-cirine ya, bocah lanang wis dikatakan balik. Kuwi anger bocah lanang weruh, bocah wadon wis mulai cagut-cagut, ya berarti balik. Ki lakone apa? Lakone anjala anjali. Aja durhaka. Anjala anjali, anak kiai arane Syekh Utama ning pesantren Simbar Wulan. Duwe anak loro, anjala lanang, adine arane anjali wadon. Oh, pada rebutan kembang warawari. Kembang warawari kuwi jimat pusaka sing anger ditempel lakone mata to lindengak. Ya. Langit sepitu katon kabeh. Kembang warawari ya. Iya. Angger ditungkul lan ing mata teling ngadhep maring bumi, semua isi bumi pan katon kabeh. Lah kowe rebutan dituturi wong tua ora gelem, wong tuane dhewek lho ya. Iya, sing paling ampuke wong tuane dhewek. Mertua be ora. Oh kaya kowe. Iya. Oh mertua ora. Ora, soalnya kadang-kadang mertua sing apik kan kudune anger bocah wadon wis dikawin karo wong lanang. Ya wis pasrana aja melu cawe-cawe. Kowe mertua sing apik kowe kaya kowe. Bener, ya. Malah kudune mertua kudune terima kasih karo mantu. Bisane. Eh? Bisane. Saiki nyontek takon. Iya. Wong tua kira-kira duwe anak wadon sing normal lho ya. Iya, iya. Kira-kira oleh makane nganti kan gedhe nganti kan tua bleh. Iya. Ya ora ya. Ora. Sawise dinikahaken sing makane kan berarti lanang ya. Iya. Permulane mertua kudu hormat karo mantu lanang. Oh. Soale melu ngrewangi mbadoki anake, paham? Iya, Pak. Wis sing asli kaya kowe. Oh, iya, Pak. Iya. Mulane anak mertua kualat ya anak. Oh. Ora mung anak ketok. Apa kowe? Paham? Paham. Mertuane sing ngegong kualat. Mertua tuh di sini kong kualat. Dong kuda neng kene lagi kumpul karo bojo. Nih mana mertua waktu nih liwat tuh. Nah waktu nih kan, oh oh ayo kaya liwat karo nyang jalo. Ya lah kue barang di kandani karo wong tuane dewek orang nurut. Anjala anjali dadi ketek. Mulane sapa wonge sing ora nurut maring ucapane wong tua dadi ke. Oh, ya ana bintang tamu maning ge.
Hayong akeh nang mesti. Hayong gedhe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebetulnya mau nyalon presiden karena saya ingin merebut Hani dari SBY. Baiklah, kita dendangkan sebuah lagu wajib saya yang berjudul Dik Beliri. Nanggo bas ngisor. Dik Beliri kinjeng tok loro. Mangan bubur sabado, mangan bubur sabado. Ora ente we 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 sengit ning sipur. Dik Blirik kinjeng tok loro. Dik Blirik kinjeng tok loro. Dik Blirik kinjeng tok loro. Mangan bubur sabato, sabato. Ora enteng gocewa nyikunyikan sarada dupok empokan, nyikunyikan sarada dupok empokan, nyikunyikan sarada dupok empokan, nyikunyikan sarada dupok empokan. Mwah, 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 mwah. Drokok. Besar. Sekarang ini Darno ya, jomblang ya. Yang duwe ini minuman sing arane Tirto Ciloko. Apa ku? Pisane ora metu, tutupe urung dibuka. Yang barang mendem kayak bisa weru ketuhanan yang Maha Esa. Mas Darno. Apa kon? Keh, aja sokan mendem. Eh, aja sokan nginum ciu. Napa sih? Haram kok. Apa? Ciu ku kan haram. Haram siapa? Dilarang nang agama kok ora kena wong nginum ciu. Lah wong cangkem-cangkeme dhewek kan haram. Ngomongnya kowe sampe. Lah kiai-kiai ari pada ceramah kan ngomongnya kaya kowe. Bugone ampung kiai ini ora tau mendem bekare. Berasan. Banyak yang saya pakai serak tebakan sih kalau apa ke terbeli ke apa apa. Oke terbeli ke. Iya kesasar. Pimpin ya lagunya. Kesiksa diri. Aja kawan sih ayo sih nembak ya. Lanjut kurang ayo apa keprimen sih? Oh repan mutah kalau. Kau temenan ya, ngomong kayak kue kari uang waduh modal kape sa dunia. Lingkungan yang nyongtok menghibat tidak ada. Maksudnya primen. Tidak ada cinta untukmu.
Angger wong wadon sedunia mati kabeh. Iya, kan anane nyong. Iya, terus. Berarti kan nyong paling ayu. Ya paling-paling kon sing doyan-doyan dianya wedhus. Nyaya mangkaraya ana karo wedhus ora wong dolan. Cocok ngece lah sing temen. Wedhus. Daripada sekarang nyong daripada karo wedhus. Sesuka karo wedhus teli loro pakane gampang butuh kena didol ya. Angger kon didol nglakase nganyang. Lah iya kan. Tapi winginane kon dianyang karo gubernur Jawa Timur. Iya alhamdulillah memang bener. Berarti krungu ya beritane ya. Berita le aja. Alhamdulillah iya. Aduh bersyukurlah. Iya kon mandi tuku karo gubernur Jawa Timur. Iya. Kowe temenan kowe ya. Iya. Nyong kan dadi ana bojo ya. Ora apa kok sumpel lumpur lapindo. Ayo ngenteng sih. Kumane kok mbado belang pokoke nganggo disik nganggo uyu. Rasane pandai. Ini lagu apa mana? Ya no mana? Papa nyong apa sama bonyong mau nembang? Pokoknya gak ada ketungan di ping papat lah kasih nembang nyong pan balik. Mutung ceritanya, kayak nyong bayar si nembang ya? Ya orle bayar sarap apa kayak. Wes iki. Iya bayangan nyong deleng nakon kayak gulungan dami kayak wes. Lah mana nyong? Kesiksa diri. Kula difitnah laki. Aduh, kula nyeleweng. Yang lagi tangga. Lagi wiridan. Lagi tafakur. Ya wong mendem bisa leren. Wong mendem karo wong tahlilan pan padeng. La ilaha illallah. Mending hilang jiwane kari tahlile ya. Bener. Kedonge bangsane apa sih kayak ke bangsane apa kayak kapruk botol sisan kontol ikan. Sudah pimen gedang ayo. Eh? Sudah pimen yang hapus. Apa? Ayo lagi seneng ya. Kalo kapruk isan kon yakin. Aduh. Aku nyaluk keong racun. Sing pimen sih. Dasar kok keong racun baru kenal ngajak ancul anculan. Ya. Yuk. Iya Nabi salam alaikum. Iya Rasul. Kok wong mendem aja dicampur selawatan. Panas. Wong maksudnya ndak geli sadar ka? Karena selawat mendem leren. Ya iya. Sagian. Iya Nabi salam alaikum. Iya Rasul salam alaikum. Iya Habib salam alaikum. Salawatullah alaikum. Ya Rasulullah ya Habibullah ya salam. Marhaban ya Nurul Ainin. Ya marhaban ya Dal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Ya marhaban ya Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wong mendem nganti kan kaya kowe dhe, ora nganti kan pedhot gulune ya kaya. Ora raine bisa kaya talkhis ya. Ya. Yo Kang, Bimen. Marane Kyai utama sing lagi bingung anjala anjali rebutan kembang warawari Kang. Halo Ala Muhammad. Assalamualaikum. Khairu man fataya sara wa musafa fiwa alama bi wala illa dairu bu bi sama sala annabi sallu alaihi salawatu alaihi wa
Harno, ki bocor kerasa apa keprime? Eh, Bang, ora bisane pada kikir ada apa ya? Deh, kono ora kerasa apa keprime? Ada apa? Bokonge ki dimek bokong. Dileng-dileng ngacak dileng. Dileng apane? Bokonge dileng. Bokonge. Bokong dilengange lho, kok ben maksude pun. Dimek. Ada apa dengan bokong saya? Wis ngacak bae ngacak dimek. Tapi kaya ora ten sembriwing nggih. Ya semeruput ka. Masya Allah. Diraimune ya ora ngerti ngelingen. Alene kenal. Alene. Wis kok. Ngene apa sih? Awe tepuk. Ya bos. Diren dasare jelei ding harap cak kowe. Apa sih jelei apa? Kono ngalungar to cawetan ya kowe. Dikandakne nyungar nganggo cawet pelakangane ledes kok. Dasare cruwek kenapa nang? Cruwek apa? Lah ngising ora to cewek kaya kowe. Lah ngising ora sah cewek kowe anger garing klothok dhewek ta. Yo mangkat. Anjali. Iya Kakang Anjala. Kembange gentenan, aja kon bae sing nyekel. Ora bisa. Ki kembang warawari dolanane aku. Kowe kembang warawari ndekene bapak, kene Kanjeng Rama. Berarti kowe barang warisan. Kon aja ngakai kon Anjali. Pokoke Kakang ora kena nyilih, ki kembang warawari dolanane aku. Nggih, kon ki nyekel wis 6 bulan. Aku gentenan. Kon 6 bulan, aku 3 bulan bae. Kamene? Horoli Kakang, Kakang Anjala horoli nyili kembang warawari. Ki kembang dolanane aku, Kakang. Sawulan bae. Ora pokoke Kakang horoli nyili ki kembang warawari dolanane aku. Lah kadumpet nae. Seminggu. Ora seminggu, ora limang dina, ora sedina, pokoke Kakang Anjala ora kena nyili, ora kena nyili. Ya lo tak rebut apa? Pokoke ora oli Kakang, Kakang ora oli nyili kembang warawari, ke kembang dolanane aku Kakang. Pokoke ora oli Kakang, ora oli nyili, ora oli, ora oli, ora oli. Pokoke Kakang ora oli nyili. Wah! Mulane ora payu payu, bala kok tak rudah bari paksa tak rebut kon jalu tak tempilingi kon anjali. Wani kon? Aku wani karo Kakang Anjala. Oh. Aku ora wedi Kakang. Hupus. Edan. Ora kena kok bisa muni toar. Sekwe. Hop. Lara Anjali. Ora Kakang. Males. Ilang-ilangan sedulur siji tak pateni kon Anjali. Anjala, Anjali, aja tukaran Anjala. Ayo, dhewe kena kembange. Ora Kakang, pokoke Kakang Anjala ora kena nyili. Kono ora wedi karo ki tak suduk, tak suduk, tak suduk. Aku ora wedi Kakang Anjala, aku ora wedi. Hupus. Edan. Sok nek suruh kon mati kon iki. Kakang Anjala. Kakang Anjala. Kakang Anjala.
mandek mandek Anjala mandek. Inggih Rama, kulo sadar Rama. Anjali. Inggih Rama. Sabar sabar ana rembug den rembug kon ge si sedulur. Ora ya bocah loro kakang adik rebutan waris nas. Ge kae ge bae Anjali, kembange gawe meneh. Kembange gawe meneh. Iki Rama. Kae ge bae ge kembang tak ijoli emas tinggalane ibune kon almarhumah Anjala Jairi. Mboten kula wong lanang, wong emas niku senengane wong wadon. Kemas 2.5 kilo. Eko nyok kasna. Ya Allah, nurut ayo. Menoli kiai nurut. Wes kok kembang warawari benti cekel kakange kon kok sewaktu-waktu kon butuh nyili yang kok dhewe kena kaya kowe Anjala. Nggih, leres imen Anjali. Aku mau Rama, aku mau Mas, aku mau kileme kembang warawari kuwe. Aku pokoke mau Rama, mau diculi apa-apa, aku mau kileme kembang warawari bae Rama. Bocah senengane mak-mak. Sing arane wong dolane ya gas nisnas kok. Gantian kakange kae aja dimek dhewe kowe sumasane apa mau wadon senengane keprok sisan dhewe ngono. Maksudnya apa? Pisane paman ujug-ujuge gak nyami aku maksudnya apa? Maksudnya apa? Dasar jelei, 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 jelei. Jelei. Pati wis pati. Pati apa? Ngwadun kaya ini orang kena di kalap turunan ya. Bisa anggar gemes karo anaknya bisa ditekak kok. Mereka rewel teman, rewel teman, rewel teman bisa dicek cek cek cek. Tadi kan orang gelem. Aku mau Rama. Wes kontak ijoli sawah patang bau. Tak tambahi gelem. Mau Rama pokoknya aku mau. Aku mau kelemek kembang warawari bae. Aku pokoknya kembang warawari Rama. Aku mau jauh-jauh lebat. Ke angrana wong tua kaya ke pancen sing salah didik anu bapane ya. Kemungkinan ke kemingin lagi ke si dalban ke cile. Iya. Pitre mung ngene kene kondonge kaya pimin sino. Mulane aja kaken badhok iki ora bodho. Ora biasa karep utune lara tapi karep njaluk duit ora lara untuk. Eran atuh. Pimin iki pimin desa. Wong tua sayang karo anak kena. Tapi terlalu sayang dengan anak salah satune ora oleh. Ki akibate kaya kiye? Bagus. Yen pancen kaya gue kembang warawari pantak buang. Sing marakake anake aku tukaran kembang warawari, tak buangan ing pinggiring alas Pringgading, kawura barat angin kendang keli Banyumili seminggah singato. Woi. Kembang warawari onora bakal bisa ngoyok kembang warawari aku sih. Anjala Anjali
kon dituturi wong tua ka orang gugu. Mangkane sifat seneng rebutan kowe dudu sipate menungsa. Sifat sing seneng rebutan, seneng rayahan kowe sipate ketek kanjeng. Batir, barang mau Resi Hutama ngomong meni, sing seneng rebutan dudu wateke manusa tapi wateke ketek, bledek muni neng ngawang-ngawang. Setan-setan pada gemuyu. Ya berarti sing gemuyu setan weh. Sing arane wong tua nyempatan iki lak wong tua sengaja nyempatani ya. Iya. Anane keprucut. Ya Allah, kita dadi kedak temenan rimen kae ya Allah. Kembang warawari tiba koning tengah alas Pringgading ambrol kembang warawari berubah dadi telaga anakan malih warna. Kembang warawari ngebur koning telaga kia segara mimplah-mimplah singpan bisa nyekel kembang warawari andala kon mangsa bisa nyilem ora tutup. Bisa duwe ini aku bakal jebur ning segaran cubut kembang warawari dolananku. Nang sepatane wong tua mandi anjala anjali ngebur marang telaga malih warna. Ilang wujud rupa bagus lan rupa ayu, berubah dadi siluman ketek lanang ketek wadon. Kembang warawari nang endi? Kembang warawari tekene aku. Henti kembang warawari jalananku.
tek. Kembang warawari nang di, palingaken. Ora bisa. Kembang warawari kuwi dolanane aku. Bisa nek kon wani-wani njaluk kembang warawari. Nah, siluman gedek. Kon wani ngakai kembang warawari. Balekna. Ora bisa. Aku yang goleki kembang warawari. Kon siluman kethek sing tunggu telaga kene. Kon siluman kethek sing tunggu telaga kene ya. Oh, dalan legok lumuk kedisitan. Tak labrak kon. Ora wedi. Ampun, ampun, Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang. Aku mandi pateni tening siluman ketek, Kakang Anjala, tolong aku, Kakang Anjala. Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang. Aku mandi pateni tening siluman ketek, Kakang. Ush. Bisane kok nyebut-nyebut Anjala. Siapa kowe Anjala? Kakang Anjala kuwi kakangku. Kakange kon. Anake siapa? Anake Resi Utama. Ibune arane siapa? Arane Dewi Purwanti. Ora bisa Purwanti ora duwe anak ketek. Berarti kon siapa? Anjala ki aku. Aku Anjali. Aduh adikku di aku Anjala, bisa nek kon dadi ketek sih. Aku Anjali, bisa nek kakang dadi ketek. Aduh. Sulakan tumateng wujud sing bagus rama. Kula nyuwun dipunsulaken wujud sing ayu rama. Astagfirullahaladzim, daripada jadi ketek kaya kaya kenang sepatane wong tua. Ya Allah, ya Allah. Waktu ora bisa berjalan mundur. Segawis dadi bubur ngger. Si bapa ora kejem namakaken sepatak. Mung kebeneran apa sing dadi ucape si bapa dijabahi karo sing gawe jagat. Seliramu wis dicatet nalikane urip aning gua garbane ibu umur 4 bulan diparingi syahadat muta'awilah alastu birabbikum qulu bala sahidna. Para janin iku jawab, wa ana minas sahidin, ingsun hanya kseni panjenengan pangeran kula. Ketetapan wayus kape nyatet malaikat marang nasib apik lan nasib Allah. Kinekani nasib Allah marang seliramu anak-anakku merga tingkahmu. Kanjeng Rama
yen mboten saged dados Bagus Malih kula nyuwun pejah Kanjeng Rama. Seliramu mangkata dina kiye ikhtiar mbok menawa ketetapan kodo bisa dianyang kanthi ikhtiaraning ketetapan kodar wayusbit indahu umul kitab tetapa hasatus dina seliramu goning alas pringgading ancalakang sebelah kulon nang pinggire kali awang-awang aja pati-pati mangan yen burung ana wowoan sing manjing maring tutukmu aja nginung marang banyu kali nunggu tetes sing embun lan tetes sing udan mangkat nggih nyuwun pamit Rama pamit ya Selendeng aja nangis oh sedih rontang-ranting rasane ngatiku ditutna bendaramu nggih nyun pamit. Ngene wong gawe kobang aku anak buah siluman jelek sih hubungannya apa bosku bisa dadi menungsa maning anggere wis mangan daginge siluman monyet lanang siluman monyet wadon sing lagi tetapa kon monyete ya pas bos nyong ki ora monyet tapi mirip monyet tak gorok kon lara nemen nggih. Jebulane dudu. Tapi kon weruh, itu adalah bos saya, namanya Anjala dan Anjepri. Siapa? Anjali. Anjali. Kalau kamu mau mengganggu terhadap simulas simulas kunyus lanang karo kunyus wedos aku harus berhadapan-hadapan dengan siapa ya? Malah takon kamu harus berhadapan-hadapan dengan saya bukan hanya sekedar berhadapan-hadapan tapi mengadu kesaktian karena saya adalah penjaga siluman mayat. Ngobrol baik apa? Ngobrol baik hebat hebat waduh kayak lagi pertahan kayak gini kayak boleh montong-montong tibanya bisa kayak lawang ya maning ah nyong harus mampu menyanbo ya. Bisa maca ya. Eh? Bisa maca. Lho, nyong ge pimen ya murid Darjo soalnya. Yeah. Nyong harus mampu menyan. Gerake musuh sing kaya ngapa kaya bisa tak baca. Wong sesenti bae ngantem ora kena ora lara. Musuh mana nyong bisa baca, musuh mana yang bisa mana. Dadi nyong anger gelut. Kaya ngarang-arang ke kantem. Boleh dikatakan kaya tidak pernah. Ora tahu. Ora tahu nyong ke kantem kaya ora pernah.
bangset ngantem sing mburi sukon sut at sikut ya duyur remu modar ngene wah sut la kenyeket ora nyeket ora nyelaweng sing penting dianggap kon ora bayaran tapi pada bayar karo nyumbang wis akeh wae ya setuju hopus nyong ngerti hop ah ora bisa ora apa angel hut burung kira ada jurus cadangan tantem kon di situ yo ya seronong mek ya iyet kopi iyet mati kon ya wut aduh angin lemeng tapi cari Mas Darjo kita memanfaatkan tenaga lawan untuk melumpuhkan lawan kayak kayak gini kono kayaknya tinggal mendebur tok ya seret nah kena kayak ya bro lusno ya miki primen mas balik maning le yes dulangi maning dulangi ini orang musuh be eman sep selonong ha nah hup nah bro balik maning primen getus neng watung nan aduh ya aduh sih ngerani sok sok iya sok sikap wah banting salto mi wah hebat ya pe di mikir ngepong dan kena dah jurus tendangan tanpa bayang dia maaf sarungnya orang gelem nurut sabuk ini tak enggak ah ya ngerenyong aja bisa kayak peer on ya bisa rodal radil men kaya iki. Kon arane sapa kon? Nyong. Iya. Cukeng. Heh. Cukeng. Didi. Pimpin. Kon anu bapane tukang terbang. Pimpin nyanyi. Lah kowe ndak anak pe diarani tungdeng. Cukeng. Sapa arane kon? Tukeng togel tukeng suker deja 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 huruf pertamanya apa huruf pertamanya ayo apa ay loh ano huruf pertama oe ada dia pernah sekolahan lah kau huruf pertama oe si primen ano o le deja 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 kan jaluk deja ke a ya mi ya nye ya nyek ini B maning nyek oh saya bisa B terus nyek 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 maning iya D terus E terus L L E oh terus E ini B nyek ya sing jelas kunyok ya jelas nyek apa mik apa E terus O terus I. Terus I. Anu de man. Nyengol. J. Terus atau. Terus L. Terus M. Terus N. Terus U. H. U. Aja aja kaboten dan ringan. Apa? Eh keringane mumpul. Terus Aki. Ya terus. N. Ya terus. Nih. Uwe. O S. Nih. Sugeng. Nung. Nah.
Kon mene mana Pak? Melutnya. Nggih. Okay. Nggih, ngendi mangke? Apa sih? Mancung-mancungan. Oh, ya wis, ping pira? Ingkang mulungan. No. Ya wis, sut yo. Yon mention nyong. Nah, si menang nyong. Iki menyane. Nyong tangan loro kon tangan siji nang menang nyong. Ngantep ini kene. Iya ngonyok nih. Maju maning ah entah mantep. Iya ngantep ini kene. Iya ngonyok nih. Iya. Iya ngonyok. Kenyong ngantep sing seru apa sing lirih? Ya dicacak kok kang. Dicacak nih kene ya. Iya dicacak. Nggak kok nangar moni kene seru ya seru. Angger lirih lirih ya. Oke. Biar kayak kene primen. Primen gue. Kelirian dong kang. Oh kelirian. Orang kerasa. Orang kerasa ya. Biar kayak kene primen. Pejeron kang, pejeron gue. Pejeron. Pejeron. Oh keseron. Oh. Angger ge mau. Kelirian. Kelirian angger ge. Pejeron. Oh keseron. Angger si gay ge. Ya, mah. Oh, ya, wes. Berarti kayak gitu ya. Ayo gue ya. Ya, wes ya. Ya, wes lima ya. Eh? Wis lima mikir. Lima primen. Ya mikir prak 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 ngene. Jare kowe contoh. Ya tuku rambut. Wong tuku rambutan bae dicicipi. Eh. Iki kono Kang. Ngene sih. Tetung loro. Tetung loro. Ada retes ngene siji ngerti tetungane loro. Loro iya. Ya wis. Ngono sino Kang. Ini wis ngendang. Wis maksudnya wis. Eh, mengko meneh ganteng menene urung siap-siap. Nanti kok pikir ya. Ya. Cici. Cici. Loro. Telu. Telu. Ate yo mana bena menu. Pira miki? Telu. Apa? Nyem nyem kowe ngedung loro kowe nyem kae. Kiri ingat ya. Oh, sok kang ya lo. Lah iya piram iki? Nyem. Pito wis pito ada di tempela kan wis pito wis pito aku ora apa-apa pun kenten non muda. Olo, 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 olo. Kau nak loro. Loro. Ya bujurnya kau nasi pindi. Aku ini pengle. Oh pengle. Kau bujur pindi dong ya. Pindo. Oh pindo. Jadi yang pertama dua anak. Aduh. Oh iya. Nah sekolah pindi dah. Eh anaknya kau sekolah. Sekolah. Oh ya kuat ya. Ya kuat ya. Lulus. Ya lulus. Oh iya. Soalnya. Sekolahnya SD. SD. Oh SD. SD. Oh lu di Bangladesh. Oh iya. Oh. Kaya hitungannya kepimen ini. Berat. Oh di hitung ya. Lah kon ngitungnya primen. Yang tidak ngoni yang kejeru. Bukan yang jawab. Bukan dari ini nyombong. Oh. Kaya penaknya primen kaya. Ya. Bubar apa? Ya, nyok. Si pimen. Balik maning ya. Oh, balik maning ya, weh. Balik maning ya. Ya, Miki. Mis bolu ya, Kang. Pimpira? Bolu, Miki. Jare balik maning. Ah, sekarang balik maning ya, sing siji maning. Kecuali terus na. Lah, gue timbus minggu sing bolu. Nyong goblok. Harman tidung sing bolu, nyong mau, weh. Ya, tak kayak gue, aku bemotong. Ya. Maksudnya kan dendaman malesnya ya? Iya, iya kan dendaman malesnya? Iya Mimen, man detong si siji apa yang si bulu? Ya balik mana ini gimana? Iya, detong ngaruh ada nyong mulu gue? Iya, yakin orang akan menang orang yakin ada mutu iya, orang tapi mutu orang kayak Nur Jamilah ini kan yang mutu ini mana sih tengah?
Pitu dikurangi 6 pira ya? Siji ya siji ya. Telu ya. Papat. Lima. Enam. Pitu. Wolu. Wolu dibagi papat. Loro. Loro terus telu ya berarti. Papat. Papat dikurangi telu. Siji mani. Siji. Lima. Enam. Pitu. Wolu. Garo kon saiki kurang sempurna ini sih. Kenapa terus? Dang? Siapa kenali? Ada. Ada. Akhir. Bangset. Mana bur nemen ya? Iya. Di sini apa kau sih? Balik ya Kang, yang harus pecah Gus. Saya karo tangane Umar Maya di anu kok. Proyek. Ora dumatung bleng. Ora pengaruh. Cuil temen pri. Ayo eman-eman pangan bareng mah. Wah, tiba. Wah, siluman lanang, siluman wadon gedek, aku Buta Celeng. Inggih sinuwun, wonten dawuh menapa sinuwun? Informasi saka kon akurat. Apakah sing arane siluman lanang, siluman wadon? Inggih sinuwun, leres. Leres apa? Leres niku silumane sinuwun. Siluman apa sih? Kunyuk sinuwun. Oh iya, lak kowe lanang karo wadon? Inggih. Wis, Bro. Ampun. Nah. Patir. Ya akeh sing akeh urung pada sembahyang asar ya. Yes, semene bae wis ya. Ki apa sing arane siluman ki? Ki mbiyen ya murid Syekh Utama. Iya, karena juga rebutan masalah kembang Korawari ya. Tabrakan dikeroyok akhirnya apa? Ki babar dari Bupati Prabansana Anjala Anjali babar maning dadi bagus lan ayo inti dari lakon ini adalah siji aja durhaka karo wong tuane dhewek mengko bakal dadi kethek. Ping-ping done semua kesalahan jangan sampai diulangi. Nggih paham? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.